kunci ke. Saya dulu pura kelingan wi. Yo kelingan ya kowe suwe ra mulih tak ndirani sapa ke. Kowe ndak kono sik. Yo, kene iki. Aduh. Kok sik tak wiso karo tak gawe kopi, tan reget. Wes rasa repot-repot. Wong dolan aku. Gur kopi kok. Tunggu dikit ya. Oke, siap. Tapi kopine selok. Ya, matur nuwun. Dolan repot-repot iki. Alah anak kopi kok. Ini rokok iki, rokok sambian. Duh, apa le cah? Yo, jenenge bolong tang untung ya. Ora jane mulai karep ngopo? Wah, benengku weh mulai rabi ya. Rabi. Heeh. Karo sapa? Kair Nusa bene lho. Nusa. Heeh. Lha kok iki karo kae, Bek? Bisa ya senajan aku lunga. Kae ning yo aku tetep komitmen. Bulan padahal 2 tahun ya. Ya rong tahun kepungkur iki aku. Cuman ning kono aku ora ketemu cewek liya. Ketemu opah atau oleh jeneng kota perantauan nek wis ngono kae. Mending malahan. Setiaan iki mau bapakku pulang kampung, Bro. Berarti kowe mulai iki pengen marah golek iki meneh. Brene ku arek sapi karo kono. Emang kowe yakin nek kono isih setia sing karo arep kowe? Ya kuwi aku rene to, aku arek ngomong ke kuwi. Jadi awak takok lah ngene kowe sak nek desa iki kono piye ning desa ya iki. Aku dhewe ora ngerti. Aku jarang metu kono ya jarang ketok. Ora tapi kowe iso hubungan ora, kontak-kontakan ora? Ora, wis ora tahun iki ora. Orang tahun ora aku bisa sama sekali. Terus piye iki apiye? Yo, nek saran lu piye yang ini? Ijine rong tahun ora tau komunikasi ya kudu dites, diuji sih kudune. Diuji lho piye carane? Ya ngujine iki uji kok digodan to. Udah wonge tergoda apa ora iku ngono paling. Ayo. Lah terus apa? Mbok le mergane kene ora enek sih. Budaya jeneng desa ora enek menungso kok kene iki. Jake konten we bingung lho golek wong. Anu wae. Nak kowe kepiye? Aku Heeh. godan usah. Iya to, kan. Masa tukang bengkel ya kon. Kan kanca akrabku to, wong kono ora ngerti kowe wis hariamu kepiye ora ngerti. Ya ora ngerti sih. Ya ora apa-apa ya an. Ya demi kowe iki nek ora anu megah aku jane. Iya. Yo pokoke aku percaya karo kowe. Tak godang to. Aku kok ndelok saka akaduan. Kepiye sih nak kono kegodha berarti kono wis ngalek aku. Nek ora tetep rabi. Nah ora itu tetep tak rabi karo janji-janjiku mbiyen. Kowe tak goda gelem, tak rabi aku. Ora. Ya kok berarti tak goda nek tak goda aku gelem berarti golek liyane ya. Heeh, liyane. Iya lah kowe wong sukses wis ke perantauan mosok ya nyemimi. Ya sih semangat, gas. Oke gowo. Ngapa ya? Itulah Ngendi? taman. Kan seru wae. Karo kanca-kanca. Ora Mas. Ayo selasa sore. Sendiro iki. Ora sih Mas, ora. Ora lah, aku nek dolan ora karo cowokku. Aku ewo. Apa cowokmu? Saiki lagi berjuang. Nendi? Luar kota. Ya ning kono paling duwe cewek anyar meneh. Kowe kudu aku sih ya ayo dolan karo aku iki. Ayo melaku. Ora, aku percaya karo wonge kok Mas. Yakin? Yakin? Iya wis sore lali. Aku nek orang blonjo. Kira Lo sakit tak tes. oh, Tak bulan tak budani kowe tak ning-ning. oh terus Tak tarik. wah sok aku percaya cah. Ora yo tak wis tak jalu pae Mas Tiatran. Anu wae, kowe urung yakin apa kowe? Lah, terus piye pengen? Ini saya ini.
adene lho. Kok rampok. Kan aku dene wis tau ngek kenang-kenangan kono. Jan, Kenang-kenangan yang si kono. heeh, ning si Nosa. Oh. Lah engko to. Awangnya lunga ambil jam. Berarti oleh bener setia ya. Berarti tak cek jamnya si ora, nek si Oh. tak jaluk itu ora. Heeh. Tapi kapan ketemu nih? Kan yo. Sik. Masalah ki mau iki nek sore iki sok belanja. Ku sayuran. Di barang-barang apa kebutuhan kemauan kan waktu karo-maro. Ya wis, Dekat wae. dekat wae. Nunggu gelem. Oh, biar aku tak anu pantau saka buri. Kok kowe arep melu saiki. Oh, melu lah, ben ngerti. Oh berarti kok nek anu misale dia nek terbukti ya. Heeh. Heeh. Tapi nek wong ora ya, tinggal lunga. Nek ngono sekan ble yo. Tos sik. Kowe langsung melu saiki. Yo, bisa Pak. Ayo gas. Aku ganti kostum sih ora men serem. Iya no. Iya. Kok ini kok. Mulai saiki. Wis. Lagi sih, cepet banget bisa anak sing lewat. Wih. Ini terakhir barang-barang kamu. Enggak, aku nek berapa dompet, penting jamnya aku. Aku mending tak pateni daripada tak jaluk jamku. Lah apa? Jam iki pemberian saka seseorang sing lagi berjuang ning adoh kono. Wow. Jam iki kenang-kenangan. Berarti ora oleh tak jaluk jamnya. Ora lah, Karo nyawamu pilih di. Nyawamu tak jikok. gelem. Cek, tunggu. Sukses, TKP. Saya kowe nunggu kene, aku duwe kejutan lho kowe. Kenapa sih? Wis pokoke tunggu wae nang kene. Nah, kira kowe. Oh, ceritane. Aku jadi mulai wingi. Lah, aku kan mulai aku disuruh main kono. Maliani lho. Kowe kenal to? Nah, aku iki njaluk tulung kono. Kabeh mau tak setting. Jadi tak go ngetes kesetiaanmu. Saya ngene, saya kesetiaanmu kan wis teruji. Jame ya isih. Terang suwe, ade mulai persiapan juga sesuk ning kawah. Gas. Gas. Dok, aku udah pamit. Mau jalan dulu. Serem, Dok. Aduh, memori ada penuh. Ada kan?